Geledekan niku nek sing kilen kali ndelek ngrejeng niku desane pundi, Mas? Pak. Dempel nggih. Lah, aku iki crita ning dempel. Nyapa? Lha perkara tanggapan ning dempel lo 2 jam kali tidu nganti dempel kuwi 2 jam. Kok iso? Kok iso to? Lah Sherlock kuwi lah kok bangeten to. Nyapa? Danang lo danang player kuwi kok ya bangeten ditakoki kok ya ora roh nggone. Wis ning kono kuwi ora roh nggone desane ndi. Sing ditakoki padha ra ruwe. Lah ngapunten ndak Sherlock kuwi sak mubeng antara gledekan niku lak muter SD niku. Teko kono muter rene, teko kono muter rene. Lah ora ngerti desane iki mlebu pinggir kali. Lah Sherlock iki mati, Pak. Tik-tik Anda sudah sampai. Lah nek ora wong ewah ya ora. Padahal pinggir kali. Pinggir kali lah bumine bumi pundi niku nggih? Bumine bumi Mojo Delik nggih. Ndereke ngrejeng. Ha sing ro sapa nggone nyumpit. Lho ngono iki mergawe lak mau 2 lagu terus mulih to. Ya malah enak to. Enak piye 2 jam lo kali tidur dempel kuwi gak nemono nggone sampai 2 jam. Saya ini sampai putus asa. Aku nyebrang segoro numpak pesawat teko Padange teko nggon budal dhewe teko lha kuwi negarane dhewe ning Mojo Delik kok gak nemokno nggone gak banget. Sampai 2 jam Bu kula nate. Padahal sing Mojo Delik ya ora ndelik lho to. Lah ya Mojo Delik kuwi ora ndelik lah kok sing dempel mari ya dempel kuwi lho. Melok rono, melok rene. Nemplek nang pinggir Nemplek nang pinggir ra nemokno Bu. Sumpah niku kula dalu-dalu ngantos 2 jam kali tidur dempel kok gak Mojo Delik gak nemokno nggone. Lah Sherlock gini, Anda sudah sampai tik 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 tik. Lah mati ning ngono terus takok sapa aku. Awan apa bengi to? Bengi, Pak. Selamat to. Selamat piye pengajian aku. Nah, sampun Mbak Erna. Dereng. Heeh, cek pirang lagu? Walu, cek 5 lagu ngkas. Sabar to. Heeh, ayo wis. Mas ayo duet Mas karo penyanyine Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Biasanya Mojo Delik iki seneng to nang ngene. ngene. Gak Adit mbok pakakno. Liyane Adit nyapa? Liyane Adit nyapa kok iso. Sing gelem-gelem ku lho, ayo. Ngesakno Mas Manten kalau wis sumun ra kaprah kae. Ayo. Campur sari napa dangdut? Apa qasidah? Kok padha kipas-kipas. Atau mungkin ibunya yang mau nyanyi monggo Bu. Monggo ibu-ibu jamaah tahlil. Dalam request napa? Ati dudu wesi. Umpama ati kok wesi terus piye to? Ya dilas. Tugel ya ambyar. Nek ati asli gaweane Gusti kuwi ambyar. Nek ati koyok wesi. Dilas balik neh. Ora enek wong tukaran ning donya iki. Dilas pulih meneh. Pulih meneh. Nek lorone ati dadi tatung. Ayo. Heeh wis iki enek request meneh ben dadi gentenan ben ra bosen 2 lagu, sak lagu. Monggo ada Dila IWK. Apa iki? Iwak. Jenenge kalau Dila IWK ki sing tak takokane Pak nek teko kene bocah. IWK ku lho kepanjangan apa? Iki lho iwak kuntul tak ngono. Apa? Sampai kepleset oleh mau ngomong. Tidak nono. Aman-aman cacain jembri kok. Ngomong iwak kuntul lho. Udah sampai kepleset loh Mas. Bah. Bahaya iki kok sampe Hati-hati. anu kok Indosiar lah ya. Oh iya wong tanggoku ki yo maklum wong desa yo ngono. Piye Mas? Kono lho, ndang tuku ning perapatan Bathokan tuku kentuki. Kentaki Bang. Kentaki. Lah tulisane piye kuwi? Kentaki. Tulisane piye? Kentaki. Tulisane kentuki kok. Ya wis karek wong. Nang perapatan karep polsek kuwi enek bakul kentuki kuwi. Lho kreatif coba nek ora payu tanggapan ki poso bakulan kentuki. Nang perapatan Bathokan. Aja gelem. Aja gelem. Antok ki bosok. Basa piye tulisane ngono. Lah wong ora pate roh maca kok bahasa Inggris kok iso otak critane ku lho. Piye Mas? Pom. Nggih. Pom dangkep kuwi. Ndek biyen kan urung enek pom selangap. Iya. Saiki enek pom laten ku lho. Urung enek ndek biyen kan enek pom selangap ngono kuwi. Berhubung daerah Murpandan antara ning Gledekan rono ku Mojo Delik kuwi saiki ada pengeboran. Iya. Ndek biyen kuwi pom kuwi toilete kuwi tulisane urung enek londo. Lah piye? Tulisane iki mau pria wanita. Lah, kemajuan. Oke. Kan itu yo le sapa to yo bocah ngremet kok setrika e. Anake pendek. Lah, ditulisi Pak. Berhubung Londone yo ora iso bahasa Indonesia. Oke. Neng kono kuwi kamar mandi diganti ladies
karo men. Ngono tulisannya diganti. Lah terus. Aku melebu aku dhewe ora roh basa Mlebu sing Inggris. ndi, Mas, ya? Melebu nggone ladies tak lebon. Lah. Neng kono enek londo wedok. Nah, aku ya ora metu blusek. Londone metu apa ngene-ngene. Tah, muring-muring. Pomo dibasane wong aja delik ngono paling ngene. Iya. Hei, ngawur iku lho. Gone wong wedok mbok leboni ngono paling. Maksudnya kamar mandine ta ya Lah iya. leboni. Oh, alah Lah, sing cetha ngono lho. Ora enek wong tulung. Muring-muring London. Aku karo ngene apa ngurusi dapur amat. Kene wis kebelet lah tak kene ngono. Lah kok pomo dibasane disane ngono paling. Hei, kulo karep piye? Nggone wong wedok kok mbok leboni. Bareng aku wis bar, Londone sik muring-muring. Aku karo nglerekno celana, aku melayu tak omongi. Halah pora iki yo kanggo wong wedok. Ada deh. Awet aku ora kono lho. Antok ki bosok aja boro ngono-ngono. Lah wonge padahal yo ora roh kok. Lah arep ora geno tolah Londone. Makane kreatif. Iya. Kreatif wong ki belajar tetap belajar. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Oke, betul sekali. Request apa? Ada cinta Wes. sampai mati tadi ya. Urung. Oh ya. Ini belum siap dari yang sana? Belum. Ngene iki lho bocah angger metengi nyidam pir ya iki. So mumbul. Mas Oto, Dalam mantannya sudah siap untuk dijemput. Siap. Oke, yuk. Jadi para rawuh ing semu punang temanten kekalih anggenipun terasuk busana. luar biasa. Saya aku mang ngurung bar nek takok lho. Pripun, Mas? IWK ki kepanjangannya apa? Iwak. Iwak samene yo apa? Tak kira apa wis lali to. Ora aku tetep tau terus. Iki kalau dieling-eling to Pak ning kono IWK apa aku digudake lho ya. Ala gudake yo ndekem to iki. Kaya pitik yang gudake terus. Ngene ngono kalu. Penak. Bapak padane pitik lho Mas aku iki gak usah. Lah aku masak kayak ngene iki bodine kayak pitik ngono cara mana ya? Cara pitik apa to? Pitik apa cara mana? Ayo. Sing ngene iki lho, pitik apa cara mana? Aku jus kadung nu yo. Piye? Tak wacok. Oh, alah tak kira pembok rabi ta ya. Hah? Rabi penyanyi. Lah piye? Loh. Gelem. Yo jelas Jon. Piye to? Matur suwun sik ya. Ya mangga. Gelem aku po. Oh iya, mangga Mas. IWK mang lho po. Wis ngeri ngono lho kok. Ayo foto-foto mepet, ini foto bahagia bukan foto ronsen ya. Manggolo ku iso apa blangkone gudi iso kaya helm gegedean. Iso kaya anu patok wates ning sawah lho. Kaya cilikanmu to iku. Iso kaya tolo. Cara cambal metu tolone. Lah wong gegedean blangkone kok ayo mepet. Kancanem ku iri, Mas. Kancanem ku iri. Sampeyan lek bojo ayu ndekne rong payu. Mangkane to nek golek bojo ki rasa angel, pokoke wedok urip bolong. Tak kowe. Kowe ndek bojo ayu ora bolong gak susah. Gak bawa songo ki nek buntu kok gak susah. Kaya apa to? Malah kaya Senatasiun. kancane Rocky.
Endah. Gotone Om Is. Kowe melok foto ora, Le? Gak, iki anak wong India iki. Kowe kok bocah kok setrika ngalor ngidul. Heeh, wis kene sing sampun Mas. Nah, sing cilik-cilik langsung medhun kene. Ayo, Duk. Waktune Ayo, wis sore. Duk. Mas Manten silakan duduk. Selamat menempuh hidup baru Mas Tewan juga Mbak Mita. Tak dongano muga-muga ndang meteng nggih. Amin. Saya tahu tok. Oleh dengan singkat padat. Sakinah mawaddah warahmah kuwi urusan guri. Sing penting nek keluarga kuwi ndang duwe anak dhisik. Heeh. Kancamu kuwi ora mbok urusi bengak-bengok beno. Dia itu pada baper tahu. Aku jane ndek biyen yo ndek Mita kuwi tapi kedisikan. Aku sedeng tekenan tak awakmu. Kuwi lho maksudnya kanca-kanca aku. Aku mbek Mbak Mita yo ora masalah kok. Lungguh le. Lungguh ning kono engko jam 4 kowe kena diselepo. Lungguh gak apa-apa nggo cek bocah cilik kok mbayani. Kene lho Iki lho enek nggon kowe kok lungguh ning kono panggah modot. Apa? Wismu ku ning kene nyogro. Nah, wis. Mas Manten. Bojo ayune kaya ngono ki mbok kei mas kawin pira? Pira? 1 juta. Pas. Larang, Dik. Larang kok gak ngatasi awakmu Ora tok. cacah kuwi kulo nang BBL. Apa? Wisata birahi lebok. Sing guyune banter kulino ketok ayo. Gue ora mentok ya Sorjati. Ayo buat Adit mesti. Adit yo sorry Adit itu ora. Adit itu anak pondok. Capek kok. Pondok Al. Al Mutahzor. Namanya siapa ini? Sisi. Ya Sisi. Sapa? Karo. Sis sapa? Ya wong. Ngene iki lho, Mas Manten. Ngene iki contone angger galak nyaprut sumpah nek bar tukaran aja gawe, Kak. Hasile ngene iki lho. Dadine ngono kuwi. Hasile merengut ngene iki lho. Tak kandhani ya. Heeh. Sapa jenenge? Gak roh. Roh sijine? Ida. Omah ndi iki? Gak roh. Roh. Rau. Ngrau. Wes kene sing lanang loro medun. Ayo Mas. Sing belangkone kegedean ki. Iso mendelep sirahe to. Sirahe iso mendelep. Karo foto ndak apa-apa. Heeh. Mlakune apik to, Ya, kaya wah. tiris iki lho. Aku menenge bawa. Oh, ancen sirahe sing cemet. Belangkone kegedean. Siapa namanya, Le? Isan. Iksan. Heeh. Iki kancane Ipin Upin. Iksan. Betul. Mripate sipit to. Heeh, turunan Cina. Tapi kok ireng. Nunggone slep-slepe bledos. Makane iki. Sing sini sapa ki? Edo. Edo ki kaya layangan genek buntute. Apa? Edo. Kowe njeluk lagu apa, San? Gak roh. Njeluk. Roh. Roh. Gak roh. Gak roh. Wis gak roh ya gak apa-apa, roh ya karepem, ra roh ya karepem. Sing rada rancak apa ya? Ki Bang suruh metu apa, Mas? Apa, Mas? Sayang. Wis mbah karek kono sing penting rancak bocah mudeng gelem joget, ya. Sini semuanya turun 1 2 3 4 waktune wis sore ayo medun kene kabeh. Tak gerudukno saithik ya. Nggih senawi Bapak Ibu ingkang dereng foto kalian ponang temanten kekalih nyumbangkaken nggih. Bapak Ibu niki mangke foto nggih jatahipun kathah wonten sedasa rol nggih. Full. Mangke sing dicetak mung sarol setengah. Monggo. Ya ora to tok. Ki Mbak sapa? Kowe ape ning ndi to ya kono ae lho. Alah gatek bocah kuwi. Ngene. Masuk mbok gatek. Bocah tukang foto kuwi golek kuota kuwi dik ning. Icang-iceng. Mbak sapa ki? Nabila. Nabila kok Rabila. Ki Tasya. Tasya Rosmala. Yeni Inka. Diparina Indra. Waduh. Tenger sawah. Oleh munjenan ndek apan to tok. Iki api-api lho iki tenger sawah. Ayo, sing rada nduk iki kowe kok ngene. Golek iki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Urung to, urung. Allahumma sholli ala Muhammad. Hey, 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 hey. Ready. Ayo. Joget dhewe kono. Joget.
nang padha dikiri parine nang padha diadai pitike nang padha dikurungi sampune nang padha dikandang ayo tukang foto tukang syuting pengiring itu lampa MC penyanyi tukang kendang tukang musik tukang son laut kokot Sudah? Neh apa wis? Neh. Wow. Lali janjine. Bocah kok padha ra ndek udel. Jere isin mau ya Mas yo. Kene wis pekoh rasane teh. Wis ngos-ngosan Boleh, mau nyanyi? Kayak ono Gus. Enggak apa-apa. Mumpung gelem Gus. Ciwal ya Mas yo. Aja kaya Mbah Jo. Piye? Ngarani Tawamangu dadi Karangmangu. Kaya piye to? Jane lambene paling. Ancane Dik Jo ki bosok lambene. Kita goyang kalem-kalem yo. Bareng Tektona Reborn. Nginang karo kilo. Minggu sing tak tunggu. Sing tak tunggu. Oh ngaca. Oh ngaca. Neng tawang mangu. Bengawan Solo. Hey, hey. Malah kok pateni. Lali jan. Dayo teko kelar poso. Salahe dhewe. Iki Mbak sapa ki jenenge ki? Siti Kusmini Kondilati. Kok dilatih bareng? Curut mini. Oh, tikus piti iki. Siti
Mini, Kondilati curut Mini. Iya toh Mas, Bang Bulet. Jenengmu angel men to. Celukane Mini nak ya wis. Siti. Jan. Mau suruh welek. Elenja. Mentoke. Salah apa-apa. Janjane kowe nang kelakaku saja Rambok baturi sikilku malah mbok gejuki. Isis Mas e. Mlocot isis. Ayo. Tapi ro iki kok. Sumu. Heh, Sumu. pengen isisne to? Piye? Buka anu. Janjane kowe nang Terima kasih. Mas Penda luar biasa. Tangane mbahne apane kuwi kok iso. Heeh, iki Pak Mbah wae adicara tutuk paripurna sampai ndang ganti busana mengkis-mengkis ya. Ojo Bapak no to. nangis. Kok sampai menggis-menggis. Alah bocah ranti udel. Oh, kancane ya digejuk e. Nuhun inggih para rawuh, para pilenggah ingkang tansah winengku ing sagunging karaharjan. Mbok bilih kados ngaten setunggal mbaka setunggal lasitaning adicara wonten ing kalodhangan siang menika sampun paripurna minangka pratandha lamun to bahagian wonten ing Wisma Ginelar ingkang kayasa dening panjenenganipun Bapak Yatmin Ibu Rebi sampun paripurna. Saking menika kula lan sedaya para pangombyong ing pahargyan wonten ing kalodhangan siang menika nyuwun pamit kepareng lumengser sarta nyuwun pangapunten bila wonten samudayanipun ingkang kirang resepaken dhateng manah panjenengan sami. Minangka pangkasing atur billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Lucu ra lucu sing penting Guyu. matur suwun. Mungkin lagu terakhir